Cane-cane kang mas ning endi pojok kuning gelagat. Tunggal malih mangke lajeng kadang-kadang udang kuning. Udang kuning Pak Haji tuh gimana? Katur. Tukang son sinar kembang sinar so awan nang omah wis ora kerasa kaluyuran anggone isih tak sayang lagu dodok puter puter dodok dodok anggone kidul lo tambah di tumpang loro iya tak nyawa keyang-keyang tak sama kaleni ngepang kukucanan pari soto kabut sarami kucan dewe kaleni itu gimana ngaturaken gunung panuwun mugi sedaya niki ingkang dipun paringaken barokah kangge kula sak kanca. Matur sembahan pun Pak Haji. Nggih Pak Haji itu gimana jadilah Bapak Haji yang makmur, rezeki lancar panjang umur. Betul. Nah, bunga